Alhamdulillah. Muga-muga keberkahan tansah lumebar marang kabeh keluarga besar Petrokimia Gresik ya, Nduk. Ya, Mak, ya. Iki men saya regeng, men saya gayeng nanjake bintang tamu. Ana apa? Ana. Ana Mas Gareng Sumarbagya Semarang lan uga ana Mbak Elisa Orcarus Alaso. Wah, dimanfaatake lek ngono. Iki mesti Mas Gareng iki luwih bergas, luwih sigrak, luwih semangat. Mergo wingi ya bar mantu bathine akeh, Nduk. Ha iya. Bareng bathine akeh terus cukur deh. Ayo. Bocah apa bareng cukur wane metu kabeh. Yo dibuktekne kaya apa skill kehebatane Mas Gareng Sumarbagya. Blendrongke, Cok. Dados.
Tepuk tangan untuk Mas Gareng Semarang. Wah. Luar biasa. Ambak wis rada sepuh parandene, wah fisike isih jos. Lho, Kyai semono parandene isih lincahe kaya ngono lho. Lah, nganu Mas. Ya mergo butuh. Butuh piye? Loh, butuh menghibur piyai sing mirsani. Dan kita butuh apa ki sing diarani kemaremaning ati. Leres Mas Gareng. Tur upaminipun para panitia saking Petrokimia Gresik menika ngaturi panjenengan supados ngregengaken wayangan dalu menika sampun trep. Jenengan menika nuwun sewu pelawak ingkang sampun senior tur dasaripun profesional. Tidak hanya sekedar bintang tamu namun juga mencakup semua keahlian di bidang panjenengan nyatane bisa mumpuni kecakup kabeh. Ya ampun yen ngelem wong ngampun dhuwur-dhuwur mungkin tiba ndak lara Mas. Nggih sak cukupe jernyatane niki dalan kula golek rejeki mula kula kudu nekuni. Mengke yen kula nekuni marang bidang kula bakale ketekan napa sing kula sedya. Amin, amin. Ning ngomongan sampean sithik ning ora enak wiwitanmu lho. Sing endi to aku karo sampeane apik terus le omong. Ah, bar duwe gawe mantu terus akeh bathine lho. Aku tak takon jujur wae witing klapa sak lugune. Nggih. Jenengan wingi kagungan kersa mantu sing pertama piye? Nyatane asile piye? Lho, asile sae, Mas. Sehat to? Sehat. Sing jagong sing becek kathah to? Kathah. Sedaya paring pisumbang arta kali panjenengan to? Nggih. Berarti apa rugi? Kusik iki jane jual beli apa piye to? Yen bathi tak akoni ning bathi ora wujud materi, Mas. Lah lajeng. Bathiku wujud sedulur. Ternyata sedulurku koncoku akeh. Nggih. Tur bathiku akeh sing mengestoni anakku. Leres. Mongko piyayi kados panjenengan kagungan kersa mantu menika lak syukuran. Nggih. to? Piyayi menika ingkang kepareng syukur, ikhlas lahir batin, mang percaya ora bakal lokak malah saya kebak tanpa benten kalian keluarga besar Petrokimia Gresik. Setiap tahun mesti syukuran, tiap tahun mesti wayangan, ning nyatane mampu mengukir prestasi yang hebat untuk negeri Pertiwi yang tercinta. Lho kuwi. Sing timbul pertanyaan kanggene kula pribadi nggih niki. Pripun? Kula niku jenengan ngarani kula niku lak dagelan senior, tegese muncule wis suwe. Nggih. Petrokimia nu pendak ulang tahun mesti wayangan. Selalu. Pertanyaane, Piye? kok lagi sepisan iki aku rene? Iki apa kliwatan, apa dilimpekke, apa disape? Nuwun sewu. Kula sampun nyuwun prisa kalian panitia mliginipun Mas Bagas Setiawan sing sonten wau kepareng asta pedalangan wau. Niku dalang sore wau. Nggih, nyatanipun wayangane ya sangat luar biasa. Betul. Mongko menika keluarga besar Petrokimia. Lah dawuhipun pancen asas pemerataan. Dalang menika nggih tiap tahun selalu berganti-ganti. Ngoten niku. Nggih, Termasuk bab pelawak utawi bintang tamu. Tahun niki panjenengan kangge, upami tahun ngarep mangke wayangan melih kok upaminipun lho suatu saat ayo ki nimbali Mas Cahya Kuntadineh karo Mbak Elisa terus dagelane Gareng Semarang ora kangge, sampeyan yo kudu trima ngono kuwi. Mergo ki keputusan dari panitia. Tembungmu ora kualik to. Piye to? Yen aku ora kanggo kok aku kudu trima. Lah sing tak trima ki apa wong aku ora dienggo. Wong kok senane ngene, wong jenenge titah ki kudu percaya rezeki sing ngatur Gusti. Betul. Lah iki nadyan lagi sepisan ya tak syukuri tinimbangane ora babar blas. Tegese ora tau ditimbali rene babar blas luwih rugi kanggoku. Oh ning iki tetep aku nderek syukur. Umuripun Petrokimia Gresik sampun 51 tahun. 51. Berarti ini umur yang sudah cukup tua setengah abad lebih. Nggih. Yen tembunge wong Jawa 50 kuwi 50 ki saka tembung senenga keton. Dadi muga-muga kanthi umur 51 tahun 50 senenga keton Piyai Petrokimia Gresik ini
luweh ngunggulake bab berdoa. Ibadahe. Kanthi ibadah kang tekun Petrokimia Gresik bakal luwih maju tinimbang tahun-tahun wingi. Amin ya rabbal alamin. Mergo pancen apa to tegese 51? Kowe rong tau ngonceki to. Kurang tahu sing Angka 51 ki ana tegese. 5 apa 1 apa? 5 kuwi pupuk. Apa wae kuwi? PUK pupuk 5. Walah tak kira lek pupuk enek 5 ngono. Aku sing ngerti sapa wong aku dudu pegawai kene kok. Iya. Hurufe ana 5 Ana 5 pupuk. Dadi 5 kuwi pupuk, 1 kuwi nomor 1. Dadi pupuk petrokimia 1 tetep nomor 1 sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Nah, Tak atik kok digawe bingung ngopo to kowe. iya. Kok beda yen petrokimia Gresik atau petrokimia mapane ana Gresik. Petrokimia. P niku napa? P iki tak goleki ning kamus kok tembung P iki kok angel men. Mula tak gawe P. Perusahaan yang bergelut dalam bidang pertanian. Ya, pupuk. Trouble-nya perusahaan ini akan mempengaruhi dunia pertanian Indonesia. Betul. Ya ra? Nggih. Kinerjanya tahun ini mencapai puncaknya. Ini sing kudu dipikir iki mie iki. Ket mau urung kecekel aku. Ya kudu tanggung jawab wong sampean sing ngonceki kaya. Ini minimalkan kesalahan dan maksimalkan prestasi. Itu jurus untuk mencapai prestasi tertinggi. Ki kari A. Alhamdulillah tahun ini umurnya sudah 51 tahun. Ki petrokimia. Nggih. Ning komplite gandeng mapane ana Gresik, mula Gresik ya kudu diartikan. Gre ki apa? Gre ki grengseng kanggo mengeti ulang taune luar biasa kanthi gelar wayang kulit. Sik kuwi S sing ngasta dalam Ki Cahya Kuntadi. Iki dina ana bintang tamune. Kang sepisan Elisa kang kapindho Gareng saka Semarang. Waduh. Sapa kowe arep takon apa meneh? Tak uja kowe saiki. Sik aja gleleng sik iki lagi sithik. Bapak Dirut asmane Pak Dwi Satrio Anuraga. Ayo. Sik iki jenenge Dirut lho, totoane berat iki. Lah kowe umuk kowe kemplelet ning ngarep kok. Resiko semakin tinggi iki kudune ya nganune tinggi lho Mas iki. Kowe arep njaluk wingi ya wis akeh entukmu lho kurang wae. Entuk piye? Tetep urung balik kok. Apa kuwi sapa asmane? Pak Dwi Satrio Anuraga. Dwi iki mesti panjenengane putra ingkang kaping kalih. Nggih Pak nggih. Pak Dwi kaping kalih nggih Pak. Lho piye? Iki seprapat iki. Dwi. Iya. Terus Satrio. Satrio ki piyai kakung sing linuwe. Disebut Satrio kaya Satrio Madukara Janaka. Kae Satrio kang apa priya kang linuwih kadigdayane. Anuraga. Anuraga ki tegese piyai sing getur tapane gedhe prihatine. Itu beliau tipe beliau. Jadi apa asmane mau? Jenenge sapa mau? Dwi iki putra kang kaping 2 Satrio. Sifat Satrio lan gentur tapane prihatine. Mula ora gumun yen dipilih dadi direktur ana ing kene. Iya. Sapa meneh jenenge sapa yen perlu jenenge Pak Mudin lho kene tak uncani. Ugi dipun sengkuyung dening Ibu Direktur Operasi dan Produksi Petrokimia Gresik, Ibu Dikna Jatiningsih. Ayo kowe modiar kowe. Dikna, ayo apa we? Dikna. Dikala ini menjabat sebagai direktur di Petrokimia. Direktur operasi ya. Iya, wis arep operasi, arep injeksi, wis terserah. Nah, apa? Nah, namanya sudah dikenal oleh para pegawai ing Petrokimia sini.
Ja. Ja. Jadi direktur sudah lumayan beliau di sini. Lamanya sudah lumayan lama. Iya. Ti. Ti. Apa? Karo mikir patine asine krungu kuwi. Ti apa iki karo mikir mergo ora temu-temu ti iki apa? Tidak salah kalau beliau memang dijadikan direktur di sini. Iya. Tek mulek to, Reng? Loh, pancen posisinya direktur kok. Oh iya, iya. Ning. Ning yo kuwi aku urung tau kepethuk wonge lho. Piyayene lenggah kok piyayene. Ayo ning iki tegese ning iki wening pemikirannya, jadi jernih pemikirannya, tidak punya aura negatif. Terakhir sih asih. Asih iki sayang dengan pegawai-pegawai atau bawahannya. Wah, iya. Aku njaluk si tongkas oleh ora? Sapa? Iki sing jeneng Bali iki. Bapak I Ketut Rusnaya Bongko kowe. Ayo. Apa jenenge? Bapak I Ketut Rusnaya. Kamusku ki ra ono sing basa Bali. Ketut. Ah iki. Keberadaannya di sini sangat dinanti-nanti oleh pegawainya. Oh iya. Kuwi mergo apa direktur apa kuwi? Pak Ketut kuwi. Pak Ketua apa jenenge SEVP operasi. Nah, itu dinanti-nanti oleh anak buahnya keberadaan beliau. Ah iki sing angel. Tut kuwi iso tembung tut puri dengan peraturan yang ada di sini. Iya. Beliau tidak pernah kok nyebrang peraturan, ndak pernah tut puri dadi manut aturan sing ono. Iya. Ros. Ros. Ros itu bunga. Oh iya, raus. Ya. Yo. Jadi beliau tuh bunganya di Petrokimia Gresik. Wes. Mosok Kyai Kakung kok bunga lho. Lho bunga ki apa mesti putri to bungae dadi kembange. Dadi beliau tuh bisa disawang indah, dicium pun harum. Wah iya. Kari loro. Nah, apa iki? Lho, namanya sudah dikenal di Petrokimia. Wes, karo apa meneh kowe saiki? Terakhir ya. Yakin ki kok aku mesti disawer pokoke. Angel men to kowe. Wes jenenge. Lho, ngono ki dicucukne panjenengan sampun viral, sampun kondang kalek dagelan ingkang cerdas, pinter oncek-oncek kalian tembung. Yo cerdas, pinter-pinter tapi yen dadakan yo nunjang palang. Tujune IQ-ku ki wis 120. IQ apa getih sing 120 ki? Yo rikala mantu malah 150 lho. Iya. Tenan lho. Saiki sing gampang wae. Apa? Sampeyan mesti iso. Wayangan bengi iki dalang Ki Cahya Kuntadi. Ya nun sewu lho iki aku ora jeneng anu wong ki sak nyatane sing tak omongke. Sing apik nganti elek tak kepruk kowe. Ayo. Ora masalah iki bengi iki urusanku ora karo kowe karo panitia kok. Oh iya, Ding. Cahya Kuntadi ya iki. Cah kuwi cah Blitar ning saiki uripe ning Karanganyar. Ya ora omahmu Karanganyar. Bener, betul. Nah, mbok kuwi omah dhewe apa kontrak aku ora ngerti. Munyoki dhewe ya ora. Lah iya aku lak ora ngarani wong takon kok. Lah ya wis awakmu wis tau rono iso ngontrak ora. Lho biyen ora kono kok. Cah Yo. Blitar urip. Yo. Lah iki saka iki nggenahke ben do pirsa. Yo iki putrane Ki Sukron Suwondo dalang sepuh saking Blitar. Ah iya. Ya Mas. Cerdas. Kun cara asmanipun minangka dalang sanggit. Tandange ngedapi-dapi. Dipek karo sinden kesi. Dadi kowe iki riwayate ora ngepek kesi, ning kowe dipek kesi. Iya. Ya harus Bener. cekak kuwi. Ya bener pancen kono sing bringas kok pancen ya. Nah, sujarah kok kuwi kok. Sujarah. Ini ora apa-apa, sing penting padha tresnane. Oh iya, Wong aku ya dipek kok. Dipek sapa? Bojoku. Aku arep ngepek dhewe mesti ora gelem, aku ngenteni dheweke ngepek aku. Iya. Nah, ternyata ya jodoh. Mula nggih sepindah malih Sugeng Ambalwarsa Petrokimia Gresik. Nggih. Kanthi yuswa kaping 51 tambah kuncara, tambah makmur, dan tambah sejahtera. Amin.
para pegawinipun. Amin ya Sing rabbal alamin. baku mugi-mugi iki bedone antarane yen sing diulang tahune bernyawa dan tidak bernyawa kowe kudu ngerti. Piye? Dadi yen HUT untuk Petrokimia Gresik itu itu hanya diperingati 1 tahun sekali. Umurnya bisa bertambah tapi juga bisa berkurang tergantung objek yang diulang tahuni. Yen kaya Petrokimia Gresik iki bertambah karena benda mati tidak bernyawa. Nek yen menungso ulang tahun kuwi saya berkurang umurnya karena punya jatah. Kodrat. Ya. No. T. Tetapi tetap harus kita syukuri karena ini karunia ilahi. Ya apa-apa kuwi meh berkurang bertambah tetap disyukuri. Nggih. Wis pokoke sing baku pokoke angger pendak ulang tahun wayangan kula dongake sae pun pokoke nggih. Pancen ya atur panglipur marang para warga masyarakat. Wong janjane Petrokimia iki pamane wayangan sing ngasta Mas Bagas kemawon jane sampun cekak. Jane nggih niki Pak Direktur niki saestu niki wis sae lho. Dalang sore niku sae kenapa dadak ngundang niki. Wau jane dalang sore wau pun sae Pak Direktur. Dadi tanpa dagelan gareng pun gayeng wau janjane iki. Dadi awake dhewe padha mrongose ngono. Ora iso niki wau pun apik wayangane mung kurang lucu kudu tambah dagelan. Apa? Men saya lucu sampe tak tambahi Mbak Elisa Orcarus Alaso. Oke. Aku yang tambah cawe dok gelem aku. Segi. Ya naik kono Mbak. Karo Mas Gareng. Nangis sajroning atiku. Areng sedaya ingkang kula hormati Bapak Direksi, sedaya ingkang kula hormati ingkang rawuh stakeholder, komisaris ingkang boten saged kula biji-biji, lan sedaya masyarakat Gresik Kebo Mas ingkang sampun rawuh wilujeng. Kok masyarakat iki? Apa sih? Masyarakat itu masyarakat kok masyarakat. Masyarakat itu basa Indonesia. Ini kan di Jawa nih. Aku jadi agak. Nek yo ora penak masyarakat kok masyarakat.
Ya masyarakat, Ya, udah. masyarakat utawi Warga. warga. Ora Ora iki kawula dasih. iki Alah panitia kepanjangan lah. Kawulo dasi. Lah wing lek cendhek ya ora marem. Kawulo itu saya dasi apa? Hah? Kawulo saya. Dasih wong sing ditresnani. Ih, gak semua tak tresnani, tenes seneng no. Lah ya kok ngerti kowe. aku ki panitiane ora kleru to. Apa? Wong polip kok ditanggap ki piye? Kok polip toh Pak? Lah wong ngenani suaramu mining. Bindeng, nggak bindeng ini tuh. Ah? Ini emang kayak gini kok aku ngomongnya. Oh, memang lagiamu kok ngene iki. Ya, pangapunten ya, jadi bahasa Jawanya campur-campur. Oh, ya wong tahu Ya. entuk campur kok Aduh, basa. Ibu Dikna, maaf ya kalau campur-campur Jawanya. Nek Tapi sa iso-isone nganggo Jawa. Ya ora apa-apa. Dari sedikit-sedikit nanti lama-lama menjadi pintar. Yang penting kamu berani mencoba. Sedikit-sedikit jadi pintar, kata siapa? Aku udah 10 tahun belajar bahasa Jawa, ora pintar-pintar. Yang Kowe lek pintar bahasa Jawa malah ora payu ngono. Kok kayaknya gitu ya Pak Iya. Cahyo? yang kepengen pinter ini kumpul karo aku setahun mesti pinter. Masa? Ah, Kumpul sama jenengan? Wes to setahun kumpul aku dadi Dadi pinter. dadi bayi kok. Oh, yo ditelateni mboko sithik. Iya Pak deh. Yen isone sak ucapan. Nek Ya. sak ucapan bener kau dadi rong ucapan. Bisa. Sing aku seneng kamu sudah berusaha. Iso berusaha. Aku di sini udah Berusaha. bahasa Jawa Pak deh. Ora ana basa Jawa berusaha. Usaha, bahasa Jawa usaha. Budidaya. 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 Budidaya dudu Budi Dharma lho ya. Budidaya. Budidaya. Yo, aku Jajal Mbak budidaya. Elisa dengan bahasa Jawa alon-alon ya Mbak. Izin. Mengucapkan selamat sukses untuk HUT Petrokimia Gresik yang Betul. ke-51 basa Jawa ning alon-alon. Heeh, dadi yang Belan-belan kleru. aja ya. Ah. Ben bener. Ayo. Kula ngaturaken Jos. wilujeng sugeng ampal warso petrokimia kaping seket doso setunggal seket doso setunggal Dosane ditinggal kene omah. 50 tok dosane keri. tapi seket bahasa nggak kerama Pak De biar kerama kasih doso. Yuk, yen sedoso oke, kali Iya. doso oke. Oke ngerti gangsal doso. Gak. Kuwi ya sing kleru. Dosa kuwi kok ning omah wae rasa dijak. Terus berapa sih? 50 setunggal warsa. Oh iya, oke. Oh. Jangan nesu-nesu, ojo nesu-nesu. Ah, oh. Ojo nesu-nesu. Ora, aku ora nesu aku. Iya. Aku karo wong ayu ora tau nesu aku. Seket setunggal warso. Wah. Kulondongakaken. Mugi-mugi Apa-apa sih bahasamu apa-apa? Glondongaken. Kulondongakaken. Krunguku glondongan. Perusahaan petrokimia menika saged terus angken nipon berinovasi basa Jawane apa? Berinovasi kuwi napa? Damel ingkang enggal-enggal. Ngoten. Oh. Ayo, ngono wae. Damel ingkang enggal-enggal paring inovasi demi kemakmuran negeri. Iku masa. Basane Elisa sesuk tak rungokke kaya basane company. Kok kompeni to Pak De? Londo ketoprak basane wis ngono kuwi. And kamu Ya, Eh, maaf. kamu berdomsek. Yo iso-isone kayak gitu sing penting aku bahagia. Bahagia. Aku bahagia bisa sampai Bahagia. bahagia, bisa. Bahagia. Iya. Bahagia. Seneng. Wah, kowe iku pomo rayu nu tak ciak kowe. Seneng. Ya seneng Iya. ora seneng, seneng. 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 Dadi ditimbali rene iki ya seneng. Iya, ini aku udah 2 kali, Pak Cahyo 2 kali, aku 2 kali sama Pak Seno tahun 2019 ulang tahun ke-48 Petrokimia. Pak Gareng belum pernah? Belum pernah? Baru sekarang. Aduh, ayo kuwi berarti terkenal aku. Aku ora butuh terkenal. Lah, apa? Aku mau butuh diceluk. Iya, habis ini. Tadi kan udah toh, Pak Dwi kan udah seneng. Besok berarti tahun ngajeng iso ngejak meneh. Ngajeng ora ngajeng. Tahun depan tahun ngajeng. Ah, Iya, sing iya. aku marake aku seneng banget iku sing dadi inspirasiku bengi ini. Bengi iki. Bengi iki. Nah, sing jenengane pupuk. Pupuk. Pupuk.
Pupuk kok pupu. Pupuk. PUK. Oh, lah. Pupuk iki kan produksi paling akeh pupuk sa Indonesia to. Ana pupuk Urea, ana pupuk apa ZA, ada pupuk SP36. Ana sing paling tak senengi siji. Apa? Pupuk Kebomas. Kuwi aku paling seneng. Pupuk apa? Pupuk Kebomas. Pupuk kebon. Kebomas. Oh tak kira Kebomas. tak kira pupune kebo kae. Bukan, pupuk loh. Itu yang buat ngerabuk itu, rabuk. Pupuk. Pupuk aja kane aja ditinggalke pupuk. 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 Pupuk Kebomas. Ini yang paling aku seneng kenapa. Iki daerah namanya Kebomas ya Pak Bu ya? Iya enggak? Kebomas. Bener enggak? Iya. Ya, Kebomas juga lambangnya yang dipakai sama Petrokimia Gresik. Betul. Kuwi dadi inspirasi karena apa? Kewan sing loyal, kewan sing pemberani, kewan sing tidak buas dan dia giat bekerja. Lah kuwi sing didongake ben karyawan-karyawan kene kaya Kebomas. Luar biasa. Kuwi filsafate kebo ngono ya. Iya Kebomas pupuk PUK kuwi ana dawane ramung Pak Gareng tok aku ya ditangkap ya iso njlentrehke Iki tenan padake. lho, pupuk. Iso. Apa? Pupuk. Pupuk. Pupuk P Petrokimia U unggul. P petani U sik balani. PUK. P Petrokimia U unggul, P petani, untung, K kesejahteraan menuju Indonesia makmur. Wah, iki cerdas iki, apik iki. Wah, ngene iki jenenge aku karo Elisa sak level. Kae ketinggalan jauh. Kae ora iso ngunceki apa-apa. Isone mung ngunceki kesi tok. Nek ya aja umuk, Mbak Lisa. Terima. Kula ping pindho jenengan. Dua. Oh, guru pisan ning gleleng kowe iki ora. Kowe nek ping pindho ki nganggone ijo kok ya, Pak ya. Ijo. Tegese iki lho jodoh. Kowe iki apa abange ora? Beda nek sing pindho ora ping. Abang iki tegese mandek cara lampu merah kae lho. Tegese tahun ngarep ya ora diceluk nek mau mandek kok. Kose. Mandek itu untuk apa? Mandek itu untuk introspeksi. Apa kekurangan, apa kelebihan. Kita harus tahu kekurangan dan kelebihan kita. Perlu tempo mandek dulu. Setelah clear, jalan. Abang, ayo bangun petrokimia lebih baik tahun depan. Ayo bangun. Abang, wes pokoknya ayo. Ayo bangun. Ayo, abang ya, ayo. Wes bangun to, Pak De? Wes bangun durung. Yo kari delok mungsuhe. Semangate lho, semangate. Sik, sampean iki lak Piyai Semarang. Heeh. Monggo wis kondang lek Piyai Semarang ki ya nun sewu klambine abang terus nggen rambute putih. Lah kok sampean klambine abang sing putih ora raine, yo. Iki ora ngerti filosofine. Apa? Bahwa saya berwajah putih dengan corean hitam itu menandakan hidup di dunia itu hanya ada dua, hitam dan putih. Makanya hitam jelek, putih bersih, suci. Hidup di dunia pilihannya jadi orang jelek atau jadi orang yang bersih. Sangar Sik pisane kemleleh. Lah iki kowe delon, kenapa nganggo abang nang lampu? Kenapa Iki Pak De? peringatan bahwasanya orang manusia itu yang paling berbahaya adalah mulutnya. Mulo abang. Yang berbahaya mulut manusia. Mulut manusia adalah apa harimaumu. Kok mripate kira? Iki ya filosofi. Kira ki nyawang apa-apa sarwa loro ngati-ati saiki akeh barang palsu. Yen milih kudu sing tenanan aja nganti milih sing palsu. Kok tangane tikle? Tekle ceko ki nandhakake aku wong kang jujur ora tau gandeng bojone wong liya. Waduh. Sebabe Pancen ora ana sing gelem. sikile gejek. Sikile gejek saiki iki tahun-tahun saiki kudu ngati-ati lumakune aja nganti kejeglong-jeglong. Lho, akeh jebakan. Wah, aku ki sarwa ana filosofine. Wes arep mbok takoni apa filosofi? Apa? Ayo. Genti iki Mbak Elisa nembang genti ora. Oh, lah kowe iki rene kok nembang nih aja nganggo basa company ya. Ya enggak, kalau nembang ya biasa. Nembang ora nembang. Nembang. Kowe arep nembang apa, Duk? Aku nembang gandeng ya wit-witan aku arep nembang kembang rawe. Hah? Kembang rawe. Boleh enggak? Wong ayu gateli. Ora kembang rawe lah gatel. Nggur tembang wae kok ya. Iya, tapi aku mau pakai sinom grandel. Sinom grandel. Ya, itu. Grandel ki rokok.
Iya, beda toh. Grandel. Oke, Pak De, Grandel. Sinom Grandel Sendro Songo. Sendro ayo mi Tommy, dinding mi. Tommy. Ganti terus ora. Mas Daryanto ora. Ah, jenenge Tommy Jopisah. Jepisa. Monggo Mbak Elisa, ya Pak. Company kan? Eloke donya iki lho. Oh, komunikasi kaya ngono lho. Bar nembang kok iso lurus. Iya. Apa enake di bojo Elisa kok nembang terus wae ya? Terus tak nyanyike terus tiap hari. Agawe rucite gale nyelani sekedap kemawon Mbak. Nggih. Ini juga disiarkan langsung melalui streaming akun Petrokimia Gresik yang pada malam hari ini siaran langsung penonton mencapai 1.300 pasang mata. Dari channel Petrokimia Gresik, Kunta di channel 3.300. Jadi bila digabung hampir mencapai 5.000 penonton. Ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welas ing madyane jala nidi temah konjing anggen njok ning paku lingan. Oh, ambak asline piyayi saka ing Sulawesi parandene le nyuwara kaya ngono bergase reng. Ya, jadi kembali lagi NKRI, Mas. Piye? Ya, dimanapun tempatnya tetap NKRI saling apa sing diarani saling golek ngelmu. Wong kene ya tekan kono, wong kono tekan kene. Nah, kaya Mbak Elisa iki golek ilmu ya. Ilmu di Jawa. Cocok. Ah, Ya. Mas pedhok meneh. Maksudnya? Kembang rawe, Pak. Iki pamundhut apa anu? Enggak sih, aku aja pengen aja. Oke, siap. Sajake lagi kepethuk karo wong lanang sing. Iya. Nggih. Petuk karo wong gateli ya. Monggo kembang rawe Mbak Elisa bersama Madang Karat. Dadas.
Nuwun luar biasa. Nggih. Iki yo nganu lho Mas. Iki yo Sasmita. Napa? Kembang rawe aja wong kenggo karo rupane wujude. Terus? Kuwi yen kenggo iso gateli. Ngono. Itu filosofi. Oh, saiki sak gebyar iki ketok nyenengake ning kadang yo gawe mala. Bener, Kaya kembang mawar, kembang melati kaya yen disawang ketok endah, ketok resik. Ning nyatane bareng digeget dicokot pahit. Pahit. Wong iya kaya ngono, wong wedok yen ra ayu lahir kandas batin. Kuwi kocapok bareng dirabi tenan lho adalah ngentekne pekarangan omah. Enek ngono kuwi. Kuwi sapa? Sapa? Oh, pokoke kancane dhewe ya enek ngono. Oh iya. Iki lho Mas Gareng. Non. Ana dawuh lho. Nggih. Kagem jajaran direksi, kami mengucapkan selamat ulang tahun PT Petrokimia Gresik yang ke-51. Semoga PT Petrokimia Gresik tetap jaya selamanya. Amin. Pak Cahyo mohon doanya semoga proyek Ponska 5 tiada halangan dan bisa selesai tepat waktu. Amin. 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 Dari saya Bapak Yulianto, staf K3 proyek Ponska 5. Pun, pokoknya kula dongake lancar, Pak. Ini dongane orang-orang teraniaya kaya kula niki pasti mandi pun pokoknya. Oso orang-orang sampean niki wis kondang laris. Sik to, aku mong teraniaya ki apa ora entuk. Saiki bayangno ki lho, iki lho. Pajakmu lho ganteng-ganteng, aku lho dorek-orek ngene iki lak teraniaya to. Ning kanthi sampean macak kaya ngono nyatane iso ngangkat derajat kamulyan sampean sak keluargane kabeh iso mulya. Justru aku ora tak ketokke donya iki sine ana loro, ana sing ganteng, ana sing elek. Mula diarani ganteng mergo ana sing elek. Betul. Nah, iki balance, tembunge maca balance. Balance, sing ganteng ana sing elek. Lho ya ora saduding. Lah mau nunding dhewe. Nek ibarat pupuk ki ne, Pak Cahyo. Pak Cahyo kuwi kaya pupuk non subsidi. Oh iya. Darine bisa menyerap perasaanku dengan cepat. Oh iya. Amin. Tapi nek amin. iki berarti pupuk subsidi. Dadine rada suwi penyerapane. Ya ora masalah, sing penting malah tak make kok rada suwi iki tak make. Sing Ditlateni ya, Pak Dek. Sing ora enak pupuk kandang iku sama aku tletong ngono piye? Lho kuwi malah apik lho kuwi. Ya apik-apik nek aja ado-ado tletong. Nek iki 2023 iki sing luar biasa, di sini akan membuat pupuk sing canggih meneh lho Pak De. Apa? Teknologi nano. Oh, sing iya. sangat lembut, iso diserap karo stomata. Nano. Heeh, sesuk nek iso tuku Pak De, semprotke nggon kelek ben mutu sukete. Lah wong saiki ora tak semprot pupuk sakar serabut kok. Wong kuwi kanggo tanduran kok mosok menungso. Ning memang ya iki sing diarani ilmu pengetahuan itu berkembang, tidak bisa stagnan. Ya. Suatu saat pasti ada inovasi-inovasi baru. Itulah yang membuat
kemajuannya Petrokimia Gresik. Betul. Ada halangan bukan berarti berhenti tapi terus jadi kreasi. Oke, kayak tembunge orang akan semakin dewasa kalau siap menghadapi tantangan. Petrokimia semakin dewasa karena siap menghadapi tantangan yang ada di depan mata. Begitu. Ngeten sak menika Mbak Elisa. Nggih. Kala wingi-wingi menika pripun menika Bapak? Nggih. Oh, matur nuwun, Pak. Ini capek gunung. Ini enggak pinjam 100 tapi dikasih 100 ya, Pak ini. Makasih, Pak. Saking Pak sinten menika? Pak sinten nggih, Pak? Pak Bang Jatim. Pak Polingan. Oh, tak kira Pak Bang. Poniran. Hah? Poniran. Oh, nggih matur Lah nuwun Pak jakete Bang Jatim Poniran. tak kira saka Pak Bang Jatim. Capek gunung ini kayaknya enak kalau diduetin sama kembaran aku. Siapa itu? Birgita. Wah, ya. Waranggono sing lagi kukulen nih. Ayo coba kaya apa? Bir kita. Nggih, nggih. Barene bir. Iki jan kaya Kakang Adi tenan lah iki ning YouTube iki meh padha sak ekspresine, sak gerake padha iki. Sak Ya dompone. niki bir kita niki bir pletuk. Kau Bir berpletok. pletuk ki ana sing arep bir pletuk apa ya kok kanu. Apa? Ya kopi dikei kanu kalau. Oh, bir Jawa itu, bir pletok. Bir pletuk. Di bir. Ya bir kene bir. Ngancani Mbak Yumu kene. Ha iki. Wah, bocah dipangan 3 tahun rantek ya iki lho. Kok dipangan 3 tahun rantai? Loh. Halo Mbak Elisa, halo. Halo, sayang. Selamat malam. Selamat malam Pak Dalang. Selamat malam. Lama nggih kita tidak berjumpa. Oh gitu, jadi sekarang udah ada gantinya. Heh, ganti Biasanya, apa? iya biasanya kalau aku yang berangkat semangat, ternyata sekarang nggak terlalu semangat sama aku, semangatnya sama kamu ya. Loh, iya toh Pak, ngoten Pak. Iya, bener. Iya toh. Iki nggak disayang ini. Oh, ki jenenge iki ra ngamalke Pancasila. Lah napa kok Keadilan Pancasila? bagi seluruh rakyat panggung iki ning ndi. Kabeh mbok cipika-cipiki aku kok ora dhewe. Lah kok cipan-cipiki aku malah putih kabeh lho, Dek. Justru ini menandakan bahwa cintaku selalu melekat di pipimu. Lah. Aja kaya ngono sampeyan piyai sepuh kudu kanggo tepa tulodo. Sampeyan wis haji. Sik to, Lah iya. haji ki apa ora entuk cipika-cipiki to? Ya saru lah, ora pantes. Saru lah apa sing disawang. penting cipika-cipiki terus wudu meneh lah ya wis. Wong aku kan juga manusia ya, Duk ya. Enggak. Oh, delok tak goleke dukun santet kowe. Lah ngapa aku disantet barang iki? Lah kowe yang bedak-bedake jare kowe iki nganggep aku wis wong tuane dhewe. Lho ora lan jenengan nyuwune cipika-cipiki lah engko lek putih kabeh piye? Ya wis ora apa-apa aku ngerti yen sejatine sik kowe iki di pasar Koro. Dereng, jomblo mbok menawi Bapak Ibu napa pegawenipun iki sing rasih jomblo kula siap. Kok Siap apa? Siap apa? dirabi. Kaya kesusu. bareng tak takoni kaya dikeki ajang promosi. Wasamu kene iki takon ya ora apa-apa. Ya sing penting ngudi kawruh sik. Nggih, Bedhe. Ndereke Pak Cahyo sik ya. Nggih. Iki lho kowe dijaluki karo sedulurmu wedok iki lho. Iya. Capek gunung ya. Capek gunung, ya. Berdua ya. Samping gunung Jenggleng kowe tak mulyake bengi iki Mas Gareng. Ngapa? Jenggleng wong ayu loro kuwi. Oke. Oh ya. Wis tak dongakne muga-muga asam urate ra kumat ngono ya. Kok sik pujimu elek. Iya. Yo, Mbak Sapa sing Elisa kowe? sik, Mbak Elisa Oh, sik. Elisa. Kae sik. Ning penake sing nom sik Mbak anu Birgita, Mbak Birgita coba kaya apa. Kira nembang wit mau. Nggih. Ning sing diinteni penontonnya Mbak Elisa sik wae. Ngene wae ngenteni wayang bubar lagi jenglengan yo. Oh, Nesu malah neh nyiksa wong ora kowe iki. tuwa. Sapa sih iki? Mbak Elisa. L, ayo L. Bar L terus M. L terus. Ya tuh ukuran klambi yo. Oh. Saben bengi nyawang apa sih Pade? Ya nyawang kowe no. Kau Wis to. gini. Wis to. Kok Gini tuh mana? wis to kowe manut to karo aku. Sesuk tak tukoke klambi batik. Oh. 1.20.000. Itu kok ning TikTok kuwi arepe. Awas Reng. Ayo. Kowe ngenteni awakmu kok Oh, ya. ngenteni aku to? Heeh. Ora krasa. Iya.
Piye Mbak Lisa? Enggak tahu geli. Enggak tahu geli. Iki urung nemplek wis keri, nemplek ora kejer dhewe. Lagi tak kenek iki lho anggang-anggang widodari lho iki. Kelakon nenek sinden ditempleki pupuk kandang. Bali nang serintil meneh. Oper bir kita. Kudu luwih apik lho, Dik. Oh ya, wah tuntutane canom iki sing kene. Harus. Iya. Sing penak ya, Dik, ngono. Penak ora iki kartu kowe iki sadar apa ora kok. Aku tak siap-siap iki sik. Kowe iki presiden po Hansi kok siap iki. Yen memajang hamong karo janur kuning bempere aja rene. Nah, ngiringan wae ora masalah timbangane mburi. Iya. Nganggo beduk to, Cah. Tak tukoke beduk anyar iki nggo apa? Waduh. Tinukokne kowe apa? Kowe. Nganggo beduk. Gawe nak tiasing sesama. Loh, ngangge beduk utawa ora karo kekuatane sing jenggleng dhisik. Lho, yen kaya ngene ora masih ora kuat tak kuat-kuatke. Piye to, Dik, kok gak muni? Lho, memang digawe ra muni tanggane krungu kok. Iya. Oh, Akbar, Allahu Akbar. Sadan. Astagfirullahaladzim. Cari kakek beduk udah beduk lho Pade. Beduk kuwi ya ora mung beduk tok, dibarengi karo gamelan. Siji-siji ngene iki ditabuh kabeh. Oh, siji-siji. Lah iya no. Ya, tapi sisi-sisi. Ya, nantu nande. Gak salah loh Pade. Sesuai perintah loh Pade. Ngene iki lho, agar ora sak grup ngene iki. Besok mangkat bintang tamu nggawa grup dhewe, Mbak. Agarane entek. Bintang tamu nggo grup dhewe. Ngene wis ora mbok beduki, ora mbok tabuhi, ora paten. Terus? Kok isu? Lho lah sing nabuhi sapa? Yo, alah engko ra ketang sithik wis to. Engko tak critani. Ceritane apa? Lah yo tak critani jegleng iki Hermina iki. Bir kita. Ah, ben kita iki rasane piye engko tak critani. Wis to. Oper no ganti Mbak Elisa no. Karang ya wis. Tuyuk wisan. Weton gunung Sik Mas Gareng. Wayang iki jarene para sepuh ki ya ana tontonane, ana tuntunane, ya ana tatanane. Heeh, bener. Terus jenengan lak wis haji. Heeh. Kenapa kok dadak sampean jenggleng kok terus sampean depne ning Elisa kaya ngono kuwi? Lho iki salahku nggo napa? Lah kuwi lho adepamu kleru sing kok depne kleru. Wong kowe kare ngomong Mas aja madhep Elisa titik ora sakakan ukara. Iya aja madhep Elisa. Nah ngono. Madhep ngarep kono. Ayo. Kowe iki krungu apa ora? Madhep rono. Iki aku wis madhep rono lho. Sing ngisor iki lho. Heh? Sing ngisor lho. Iki mau. Kuwi rono iki mau. Nderek. Alek iki. Alek randere upacara. Mau ya wis tak jak lho. Tak aja digecek to. Iki baru kali ini hidup lho. Wis joget kaya disalahke. Bir. Nambah.
punjul ping 3 ya klothak-klothak ngene iki. Niki wong aku gawe senengmu ya, Nduk. Nggih, Pakde. Seneng to kowe? Seneng. Dirungokke pengakuan iki lho. Iya, wedi karo awakmu asline ora seneng, senep kuwi. Lah kowe padune meri gentenan apa piye kowe joget aku dalang. Apa iso kowe ndalang? Loh, ya dicoba sik. Apa enak dengan kidalang pupuk kandang? Serintil you to. Mbak Lisa, ya. Panas udan. Oh, parian, ya wiwit saka Jawi, Mbak Trihastuti rumiyin. Nggih. Monggo nyambut damel mboten camping teng mriki niku. Ayo. Ayo, kan mau ngilang ngilo wae. Refreshing riyen Pak Yoyo. Oh iya. Ben ora bete. Siap-siap. Iwak sisik, Awak sisik. Iwak Iwak kok sisik. sisik. renang-renang terus ngombe es. Iwak ngendi ngombe es iki ya? Ada loh Pak Yoyo. Iya, toh. Kan di tempat pelelangan ikan itu kan esnya itu kan di apa tuh diawetin pakai ikannya diawetin pakai es. Oh, iya. Oh, nganu ikannya dikum. Ya. Enggak dikom. Dikompres. Bukan, dikompres Pak D. Oh, iya. Oh. Kalau dikom nanti bedodok gimana? Waduh, iki saya medhok Iya. nah iki ora. Baleni sik, ya baleni sik. Ya, sing runtut ya Pak Yoyo. Ya. Iwak sisik. Iwak sisik. Renang-renang sambil minum es. Petrokimia Gresik. Semoga tahun depan dan selanjutnya semakin sukses. Allahumma amin. Matur nuwun Mbak Tutik Sundari. Selanjutnya Ibu Sukesi Rahayu. Ayo, monggo. Ayo nyinden ramung bayar yoga. Ayo. Weh Kesi. Sehat, Dok? Alhamdulillah sehat Pak De Ya saya Gareng. betah tadi bojone ya. Alhamdulillah betah. Iya. syukur. Betah Pak De. Syukur, Lah syukur. kula dalu niki dapuk kaya Apa? ning Nila ngono kae lho. Garwane Gus Idam iku lho. Oh, Senadyan to bojoku ning ndi dijarake cah wedok ayu-ayu, mak-mak ayu-ayu ngono wis aku meneng wae trimo. Dingkluk kaya ning Nila kae lho. Bener. Contoh. Bener. Wis ora usah geger karo bojomu. Oh, pancen bojomu tipene gragas, ya. Wis ben, ayo. Timbangane serintil, ayo wis ora apa-apa. Loh, malah justru wong gragas sih pakanane serintil. Oh iya iya. Kene tak mongso kowe. Ayo Bu Kesi sayang, ayo. Sen aku. Resik. Resik Neng ngarep omah. arep omah. Petrokimia Gresik. Mugi-mugi tansah berkah amanah lan produksinya melimpah ruah. Allahumma amin. Wah saiki senengane dawa-dawa doan. Ayo. Selerane dawa-dawa. Ayo selanjutnya sapa ki? Oh, Mbak Diajeng Chandra, Mbak Chandra. Iya, Bune. Ayo iki. Lewat Surabaya Surabaya. menuju ke Ane- Gresik kota. Iya. Apa mau? Petrokimia Putra. Kuwi bal-balan kuwi ngawut. Kuwi bal-balan. Lah iki tibone A kok. Petrokimia ngono lho maksudnya. kuwi. Petro Sesek alon-alon dibaleni jeng, baleni. Neng Surabaya. lewat Surabaya. Wes senengane ngarah. Terus mampir Ndoli, ayo. Kok itu Pak? Oh, ora to kleru aku ya. Menuju ke Gresik kota. Kota. Apa? Gresik. Gresik apa? Kota. Oh, kota. Oh. Tak kira kotang. Lah wong pikirane jenengan kota nge. Ngeres. Lah gitu. Lah ana Mbak Elisa iki mesti ngoten niku. Heeh, mikire bangsa kotang. Ah, mbok isine. Ayo. Ayo. Enak. Ayo, malah bubrah iki musuh Malah bareng. nemen. Astagfirullahaladzim. Iya. Mbok. Pret.
Petrokimia. Saiki di kayane ana sing salah lidahnya. Aduh, gereng Diajeng lho, ini. Kok aku? Lho nyapa nyedak-nyedak rene barang ya. Petrokimia. Piye sih? Malah gawe krem sosolen to. Sing bener pelan-pelan aja. Petrokimia. Pelan-pelan aja. Kono dhewe ya bingung. Alon-alon monggro. Ayo. Ora sagrogri. Ning Subrabraya yo. Ayo. Rusak kabeh. Alon-alon no, konsentrasi no. Lewat Surabaya. Yo, nganti dalane rusak. Ke Gresik kota. Kota. Ya, Awas. Petro. Matur nuwun Pak Ali, matur nuwun Pak Ali. Lah kula tepang kali Pak Ali lho, Pak. Pak. Pak Ali. Oh, namanya Per Ali. Oh iya. Nggih, Pak Ali. Wau mirsani TikTok kula jebule. Oh iya. Lali neh. Pripun, Apa? Pak? Petro Kimia. Parma. Semoga tetap jaya mengudara. Ya. Amrin. Kok sik ora iki jane pabrik pupuk apa radio mengudara iki. Kok kaya radio. Piye to? Ayo. Diajeng iki wah upama rayu wis tenan. Ora propro. Ayo. Wong sing nyanyi ya wong ajeru. Tujune sing nyanyi diajreng. Ayo. Lintrang, iya Trang. Ayo. Mbak Lintang. Tes. Mati, Pak. Oh, Urip. parian kok mati, Pak. Mati, Pak. Mbak Pia. Mbak Pia. Didum karo Mbak Pirkita. PT Petrokimia. Dadi andalane warga. Allahumma amin. Okfa Lica. Wah, iki mumpung tunggone karo mboke. Ayo Mbak Lisning ket sore mau wis solan dungane muga-muga anake sukses. Ayo, monggro. Ayo. Mlaku srisik. Melaku serisik penari ya. Tekan Maluku. Ora bosok sikile iso bosok. Iki bocah iki piye to sindan-sindan iki jane? Jane joget pong lalu. Piye to golek Wi apa? ben srisike api. Oh iya. Oh, iya. Wah, tujune Cahayu. Petrokimia Gresik. Jaya-jaya sukses selalu. Allahumma amin. Wonten melih. Wonten melih. Wonten melih. Oh, boleh, silahkan dilanjut. Bonus sih. Ayo. Maem salah. Maaf salah. Iya, cai senane mindu. Nganggo jangan lodeh. Jangan lodeh. Salah karo lodeh rasane piye to? Iki rumah saku parian sak geleme dhewe ayo. Bapak. Sawer dulu deh. Oh, ki kere arep njaluk mlipir. Ayo. Ya wis disawer to mau, Pak. Ya. Yo, Nong, Winong. Ayo iki apa? Mintakke no. Pak Gareng cukur. Cuk. Bener. Oh. Tapi orang nggawa sangu. Oh iya lali. Terus Bapak Ibu Direktur. Kula nyuwun sangu. Loh. Apa modele kere saiki ki ayu-ayu ngene iki ya? Lah iki njaluk loro njaluk kabeh. Wis ngongkon dudu aku lho karepe do dhewe ngono Oh iya ora masalah sing kowe njaluk osisan kowe. Ayo Dok, kowe kudu njaluk lho, ora njaluk aku ganehi lho. Ayo Om. Ayo. Iki contoh, ayo Om. Coba kaya apa? Sing apik. Mergo wis kondang anak Ibu Kesi. Nggih. Awakmu wis inden viral. Ayo, nek nganti ora apik, oh bapak sing isin. Mergo iki live streaming. Ayo. Iya. Pun. Pun.
Main Tamiya. Wah modern, iya modern. Malah lawas lho Tamiya wis renek saiki iki FF kok ora. Wis ben Tamiya. Main Tamiya. Di pagi hari. Biari. Terus Produk PT Petrokimia. Solusi memakmurkan negeri. wah elak iki. Allahumma Arep gawe makmurke negeri wae dadak dolanan Tamiya barang. ya ben penting A kok ya. Ya ora apa-apa sing penting iso gawe parian. Nah iya. Nah, Bapak deh. Gayane sinden-sinden mau jebul kaya nomosi to. Bapak nuwun, Pak. Bapak Direktur, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Pak, niki kula parian, Pak. Kula parian. Nggih, Kula Pak parian. Direktur, niki Pak. badhe parian riyen niku lho. Pak, kula parian, Pak. Nggih. Pak Dwi. Pak Nggih. Dwi kula parian kagem jenengan nggih, Pak. Nggih, piye? Melaku mundur. Aku mundur. Pas golek jamur. Jamur. Bapak Direktur, mugi panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Allahumma amin. Pak sing pertama wau parian nyuwun sawerane malah niki lho, Winong kali Okva niki lho, Pak. Nggih. Iku dereng angsal. Nangis mungkin niki mesake isih mahasiswa. Niku kose ra lunas-lunas lho, Pak. Utang terus ora. Lho, lek ra ngono ora piye ngono jal. Nah. Nggih. Pak nggih, pun nggih. Pak Direktur. Nggih. Wah, sinden sing kono piye nasibe kae? Ayo. Wah. Aduh, jan menguras ini. Alah. Nggih. Aduh. Pak sing loro mboten sanu, Pak. Niku saya tua, saya sithik. Pak sing pikir dhewe mboten doyan duit niku, Pak. Matur nuwun, Matur nuwun, Pak Pak. Dwi. Pak Direktur. Sembah nuwun, Nggih, Pak mugi Direktur. tambah rezeki, berkah panjang yuswa. Lho. Amin. Kowe mau ngece to, Reng karo Winong karo Okva, Hah? bareng disawer nyatane ku ya nampani ngono ora. Loh, lah apa aku kan tipenya bukan manusia munafik. Sopo wong kuwi jenenge wong urip ning Indonesia dikek duit Indonesia kok ora gelem Lah, ya. gelem lah. Mbak Lisa Pariano. Oh, Ayo, kula Sa. nggih varian. Ayo, Sa. Nggih. Oh, nggih. Apa ya? Bentar. Terasi. Apa? Si. Apa? Terasi itu Kowe kon parian ora kon nyambel. Kok terasi. Ya pariane terasi kuwi. ya kan terasi ya, bisa boleh ya. Iya. Terasi. Apa ya? Terasi. Aja suwe-suwe lho, selama mambu. Terasi. Terasi. Yo. Si. Terasi. Digondol kiri. Terus. Ya bebas, parian tuh depannya bebas kan. Kire kok doyan terasi. Gitu enggak? Yo ora apa-apa parian kok. Semoga seluruh karyawan Petrokimia terus berinovasi menjadi yang terbaik. Oh, kirek wis dadi apik to. Iya. Iso ngremehno kire. Lagi kirekmu kuwi sing dadi. Ayo Bir. Lah wis aku. Pakde. Ayo, Pakde. Iki malahan. Lho aku Garenge nampa lho ki mau ora parian piye? Aku bendahara. Ora iso. Parian. Oh, bendahara. Wah, lah sik dadakane. Kecekel wong-wong yen canggih ngene iki wis Alah kecekel. dah. Naik kelas. Naik kelas. Ke Apa kelas. sampean apa sekolah? Mu sampean wis semono umure kaya sekolah barang naik kelas lho. Wis lulus. Wis ra sida parian. Piye to piye? Parian mbok srekal. Ya sing munggo sesuai Aja karo umure marah. jenengan ngono lho. Neng alas. Heeh. Neng alas. Neng alas. Nemu srintil. Nemu srintik. Sidora iki. Sido. Sidora. Sido. Ya. Neng alas ketemu singa. Penghasil pupuk kualitas Petrokimia. Cocok. Weh. SDM-nya lo cerdas tuh Aku luar biasa. lulusan madrasah. SDM. Sekolah Dasar Madrasah.